manusmaning jajalan akskertaning bawana iblis. Wah, kowe batur nek kok kemewat ucapmu kaya ngregem jimat kowe wani ndelat Besi Abang Barat. Kowe ngerti ora? Iki sapa? Iki sapa kowe to? Lho iki pita karo jenenge dhewe kok lali iki. Iki lah sampean niku sinten? Sampean Sinuwun Prabu Baladewa, gene ngerti? Nggih, kula ngertos. Kersane pripun? Kowe bali. Kula diutus pepunden Pandhawa lho, Ndara. Ning nganti kula mboten entuk gawe, saura-urane cilik entuk kabar. Pripun kabare Dewi Asmarawati? Pikantuk kula boyong wonten negari Ngamarta menapa mboten niku kabar sing gumathok kula aturke pepunden kula para Pandhawa. Nek kula entuk kabar kula purun wangsul ning gandeng sing dawuh sampeyan, sampeyan ora ndek wenang nundung karo Petruk wong kula niku teng negara Sela Bentar. Sing duwe wenang niku Prabu Asmaradewa. Nadyan kata-kata panggenipun Sinuwun Prabu Mandura mboten ajeng kula agem ning nek seklimah ngendikanipun Sinuwun Prabu Asmaradewa. Badhe kula candhi nggo jimat. Lho, yen kono kowe wani karo Baladewa. Petruk tutuk waktu siramu mutar kowe. Kowe niroke Baladewa. Sampeyan niku senengane wis nesu sikik kok. Ora gelem ngrembug kanggo cara bedamen dirembug sarana musyawarah. Ngerti-ngerti anggere ana apa-apa masalah Prabu Baladewa. Iki nata Mandura Prabu Baladewa. Iki